ora tengok kono, kuwi kono sing lingguhi. Sinten? Lho. Puntadewa kon lungguh ngendi? Oh, nggih. Ya nek melu nek ora. Nek Puntadewa ndek acara ora iso mangkat Climen, ayo. Wes kowe ngandani ngayal ora. Puntadewa saiki iso ngendang jaipong ya ra iya. Iki sing nang jero bungkus. Heeh. Lah sambele? Wow. Bungkus wah. Ora bungkus pecel. Nek kene tak maskeri cangkemmu ngene mer. Iki apa wong tuaku? Iki ya ngopo to Mir? Iki sing diarepke Bathara iki Sinuwun Prabu Pandhu karo Dewi Kunthi. Ah kok kowe teko iki ngopo? Wah, aku termasuk tuwa. Neng kowe dudu bapakne kae. Aku bapakmu. Wong murah. Oh, ngerti nek kowe iki bapakku. Minggat to kono. Iki arep rembug wigati ndak ra bubar-bubar. Wah. Iki sapa iki? Iki sapa? Ndara sinten wau? Bratasena. Bratasena. Wah. Iki sing nang jero bungkus. Heeh. Lah sambele? Wow. Bungkus wah. Wong kok arep kok kencengen. Kok ben ra iso ambekan. Iki masker apa kok ambune prengus? Tone ya apa? Cawet kowe. Bagong ki aleman wong lanang kok nganggo streaming barang. Men seksi. Bratasena pindah kene. Lah kowe pindah ngendi? Aku nek entuk kontrakan aku pindah. Oh, iki tak buang lho. Aja. Dewa kok dibuang ora? Aku dewa kok senengane ngelucu ora? Tak maskeri po. Wes ora. Ulun kene. Ah, wis. Ini lalu. Nah, kuwi pernah. Wah, ayo gagasan yo, Pak. Lah wong kuning ora tau kena sinar matahari. Neng jero bungkus awake kuning. Wulune kok dadi wis dawa-dawa ya wis. Ayo ketutupan bungkus kok. Iki aku entuk pentas ora iki. Ha ngopo? Aku ditutupi. Ambo ya golek engkon sing jembar. Wis ora eksis nek carane ngene. Wis ora tengok kono, kuwi kono sing lingguhi. Sinten? Lho. Puntadewa kon lungguh ngendi? Oh, nggih. Ya nek melu nek ora. Nek Puntadewa ndek acara ora iso mangkat Climen, ayo. Wis kowe ngandani ngayal ora. Puntadewa saiki iso ngendang jaipong ya ra iya. Iki sapa? Iki wong tuamu Sudarma kita, Prabu Pandhu Dewayana Nalindra Ngastina. Wah. Pandhu bapakku aku ngaturke bekti. Iya tak tampa cah bagus. Lah kae nang mburi ae sapa? Iki kadang kita, kadangmu tuwa. Kakang kita ya kuwi si Puntadewa utawa si Pambayun. Wah, Puntadewa kakangku aku ngaturke bekti. Iya Yayi. Bratasena Gandhawastratmaja pun kakang tampa. Aku mbiyen kok ora tok jenenge Ismayatmaja. Digapure kaya dingklik ngene kok. Ismayatmaja. Ayo saora-orane iki ora apa tok jenenge Nayantaka Putra. Aku kok ora tok jenenge Bogasari, Pak. Bogasari. Wis ora nyambung kowe kok. Bogasari. Bapak jenenge Boga Sampir to? Heeh. Anggepe kowe minuman apa piye? Iki di-take-down ae ora jenenge kok Bogasari ya ora pas ya. Wis kantinan marang Kraton Negara Ngastina. Waduh rampung kok. Heeh. Tapi ya digawe kisruh supaya ora rampung-rampung ya. Ak dhewe wira mah. Kesel itu. Wis kliwat 5 e. Oh, iki nek apa mau
diitung rupiahan ki wis Pak sapa ki? Pak Bambang Irnawa ki wis tombok diwene ngatos suarane. Aku kula niku lucu ora tego guyu ora apa-apa. Aku dadak mbantu guyu niku ning ati lara lho sebagai seniman humoris. Niku nek sampean ngendi kaya ngono padha karo nyepelekke kula. Ora dewa ajiar neng. Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Lah coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Apa betah sing delok? Oh. Ngene. Pak, Rene. Lah ngopo? Asaku sengit kok kene gabung kene. Oh iya. Wis nang kene jagongan wong papat wae. Semar, Gareng, Petro, Bagong. Wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Menurut kowe piye karo kahanane Covid kaya ngene? Lah aku ya. Aku radong ngene. Iki ade ra iso pentas blas iki panggung-panggung do dilarang iki. Jebur sing dilarang ora mung merokok ya, Tru. Heeh. Pentas barang ya dilarang, ya wis ora apa-apa, pokoke nampa apa anane. Ha iki ngene, aku ngono. Wah. Ha iki ade ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakane Dan kae. Pokoke nek kono omong dimentake ya, Tru. Ya. Kulun bombong raos sing manah kula. Kakang Resi Kanika Putra. Werkencang larudaya Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Punapi Adi Guru? Wanter amiji dhateng wiswanipun ing Rawa Sidik Pangudal-udal ingkang Raka pun Bathara Narada. Kakang Narada sasamunipun lenggah ingkang langkung prayogi sarawuh paduka Kakang Resi winantu ing Suka Basuki Kakang. Inggih tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kala swanipun ing Raka ing Sidik Pangudal-udal mangya widodha sowan kula Niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula pun dicundhaka panglingga murda Kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Sidik Pangudal-udal di. Bathara Indra prayogakna nggone ngadhep ngarsaning pun Rama nggih Bathara Indra. Oh lho inggih. Kanjeng Rama Pukulun. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka. Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Iya Indra Luntampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula Pukulun. Kakang Narada mesti kemawon dadosaken kejut raos sing manahipun Kakang Resi krana dinten sakmangke Kakang Narada kula biji sowan wonten ing Bali Marti Ukunda Manik. Kakang Resi Kanika Putra mila sepinten kalepatanipun ingkang rayipun Manik Maya diagung pangaksama paduka Kakang Narada. Dinten sakmangke kula boyong rawuh wonten ing Bali Marti Ukunda Manik Kakang Resi Kanika Putra. Alah di sampun dados kewajibanipun ing Raka Sidik Pangudal-udal tansah mastuti dhateng sabda tama paduka Adi Pramesti Bathara Guru jernyatanipun. Paduka menika dados nalindraning para Jawata. Sedaya wonten ing sandhap panguwaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila sampun ngantos kakersakaken ing wanci rina nadyaning wanci ratri. Ing Raka Sidik Pangudal-udal boten badhe suwaling kayun. Tansah mastuti dhateng sabda pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung ndadosaken gugup raos sing manahipun ing Raka. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata mongko beneh kalan adat ingkang sampun Adi Guru. Kakang Narada, Adi Guru wonten dawuh. Kakang Narada mugi andadosna ing kawuningan sampun sawetawis wonten moganipun titah nanging sanes titah sewantah ing wujud menungso menika mboten. Sawetawis wekdal ingkang kepengker mbok menawi Kakang Narada tasih kemutan. Anggenipun Kakang Narada nampi suwanipun Gajah Sena. Inggih menika turun Gajah Irawana ingkang sakmangke nyuwun kasuwargan jati.
Tumunten dipun semayani dening Kakang Narada dinten sakmangke Gajah Sena lajeng alampah tapa pepe wonten ing repat kepanasan. Menika badhe kula rembak madyaning pahaman Datul ya ing Bale Martya Kundha manik menika Kakang. Dalah. Iki sawetawis panci mekaten. Gajah Sena sowan kersanipun ing Raka Gusti Pangdalutal piyambakipun motah badhe nyuwun kasumargan. Monggo nyatanipun swarga menika papanipun para titah. Jer Gajah Sena menika nuwun sewu nadyan turun Gajah Irawana. Nanging wujudipun sato kewan menika mboten pantes menawi dipun dadosaken tinggal kalian para titah ing manjing wonten ing swarga Nurkastuba. Mila tumunten ewahaya manahipun ing Raka Gusti Pangdalutal tumunten Gajah Sena kula dhawuhi supados anengga sawetawis wonten ing repat kepanasan. Namung engga dinten sakmangke menika dereng wonten pangandikan saking Adi Pramesti Bathara Guru dipun keparengaken lan botenipun Gajah Sena manjing wonten ing kasuwargan menika wonten pangwaos Paduka Adi Manikmaya. Mila dinten sakmangke menika wonten kalodhangan pepanggihan wonten ing Bale Martya Kundha Manik. Tumunten kula cumadhong dawuh kula cumadhong dawuh menggah kados pundi supados sakmangke ngrampungaken perkawisipun Gajah Sena menika. Menika ingkang setunggal. Inggih, Kakang Narada. Mbok menawi Adi Guru kalih pyal wonten bab angka kalih ndadosaken gara-gara kayiwangan. Sumukipun kayiwangan ngantos sundul ngawiyat Kakang dipun sababaken saking atmajanipun inggih menika titah Paduka wayah Paduka pun Prabu Pandhu Dewayana kaliyan Dewi Kunthi Talibrata ingkang wujud bungkus ingga sapringgi menika sampun gangsal welas warsa. Bungkus menika mapan wonten ing wana Tikbrasara kasetrakaken dening Prabu Pandhu Dewayana. Ewadene dinten samangke dereng pecah saking bungkus. Mongko saya dangu saya ageng ketingal bilih bungkus menika tansah gereng-gereng tuwin ngedalaken Prabawa lesus wonten ing telenging wana Tikbrasara. Nah menika ndadosaken sababipun kayiwangan nggadahi daya panas ingkang ngantos damel geger para Jawata. Ing mekaten Adi Guru daya-daya sakmangke kula aturi paring dawuh. Menggah kados pundi kerampunganipun perkawis menika? Babakan bungkus kalian Gajah Sena menika monggo kula aturi paring pangandikan ingkang Raka Gusti Pangdalutal nedya mastuti dhateng dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Manikmaya. Andrah ingkang puspita rum kasiling samirana mrih Om Sekar Kadung Ngas Gandanya Maweh raras renaning driya mekaten Kakang Narada. Inggih. Panci dinten sakmangke kula ngamontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata. Sampun wonten margi ingkang badhe kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Narada. Tumunten kula trambabaraken kados pundi pangandika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada ingkang sepisan titiwahyaning mangsa kala sampun paripurna kasutapanipun atmajanipun Pandhu ingkang wujud bungkus ing mapan wonten ing wana Tikbrasara. Atmajanipun Pandhu ingkang wujud bungkus menika sampun titi wahyaning mangsa kala medal saking bungkus. Inggih, lajeng nanging pecahing bungkus menika mangke mboten badhe saged pisah. Tuwin wonten gandeng cenengipun kaliyan Gajah Sena. Jernyatanipun Gajah Sena mboten saged minggah wonten ing kasuwargan jati nanging kasuwarganipun Gajah Sena kedah tumimbal lair malih wonten ing Madyapada.
Oh, mekaten. Inggih. Mila ingkang saking menika Kakang Rada, kula aturi merpeki dhateng pun Gajasena. Paringana dawuh bilih piyambakipun badhe nampi kasuwargan menawi saged ambedah bungkus ing mapan wonten ing Wanatik Brasara ing angka kalih. Kakang Rada kula aturi dawuh kaliyan Atmaja Ulun Bathara Bayu kinen paring sandangan kaliyan atmajanipun Prabu Pandhu ing mapan wonten ing telenging bungkus ing sampun gangsal welas warsa. Mapan wonten lebeting bungkus. Mekaten Di, inggih. Jumbuh kalian busananipun Bathara Bayu. Jenyatanipun menika dados Atmaja seswanipun Bathara Bayu Kakang Rada. Sedhem jroning pasewakan Wadya Gong tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing prastawa dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten duna dongkap anggenipun ing Raka nampi tumunten dinten sakmangke benjang menapa kalilanan pinanggih kelan Bathara Bayu miwah merpeki dhateng pun Gajasena mboten ngentosi benjang menapa mangke dinten menika ugi Kakang Rada kula paringi palilah nilaraken bali marti kundha manik tumunten manggi kelan pun Bathara Bayu menapa dene Gajasena kekalihipun menika mboten badhe wonten sambung cenengipun antawisipun Gajasena kaliyan atmajanipun Prabu Pandhu inggih wujud bungkus menika Kakang. Ah inggih ngestakaken dawuh. Menawi dinten samangke kalilanan kula madal saking bali marti kundha manik kula nyuwun pamit Di. Kakang Rada ngatos-atos pamujinipun Adi Guru ingkang kula suwun muga migrepta ing karya ing Raka sing dipangdal-dal mugi-mugi tansah mangya widodane skala Kakang Resi Narada. Inggih Adi Guru. Bathara Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Wonten dawuh kula. Budhana sangganing para jawuting padha gantung sebo. Jeneng ulun ya mlebu jroning kedaton. Ri ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra.
pandita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone Broto bapakku dangu kelawan aku ana wigati apa Bathara Bayu ana dawuhmu apa-apa aja kaget ya ora kok merga kareping pulun Bathara Antarada nimbahi kelawan jeneng kita babar pisan ora nanging iki minangka dadi lantaran dawuhing Sang Hyang Jagat Girinata ana kewajiban sing kudu kita sangkul kewajiban sing kudu tak tindakake ngene gandeng dina samengko iki ana titah ingkang lair ora kaya dene lairing menungsa lumrah ya kuwi atmajaning Prabu Pandhu ingkang lair wujud bungkus mongko kasetrakake ana ing telenging wana wis 15 taun bungkus kuwi mapan ning telenging wana ya mung eloke bungkus sing ora mangan ora ngombe mau 15 taun teka isih urip katon nggone tansah gumlundhung greng-greng sarta ngetokake Prabawa Lesus Prakempa ya mula tumuli Sang Hyang Jagat Girinata dawuh karo panjenengan ulun Bathara Bayu kinen manjing telenging bungkus kita kinen maringi busana lan atmajaning Prabu Pandhu ingkang 15 taun ning telenging bungkus mau sandangan ya miturut ngendikaning Adi Pramesti Bathara Guru sandangane tanpa beda kaya dene jeneng kita sumping pudak sinumpet kelat bau bali bar manggis ingkang binlah tekan kendakane kampuh poleng Bang Bintulu kalung Nagabanda ya kampuh poleng Bang Bintulu lho iya dikai kathok jero aja mung kampuh tok wah iya kuwi ya poleng sakaremu nek kuwi sakaremu poleng apa ora iki sakaremu wah iya ngono ya Nger yo sago yen pancen kita sago gage mlebu jroning bungkus kita kudu dandani atmajaning Prabu Pandhu Rada bapakku arep tindak menyang endi aku tak mrepeki karo pengamu ing Si Gajasena yen ora dindakake pengamu wah saya ngrusak kayangan Suralaya galuh to sawangen repat kepanasan wis mosak masek ora karo-karan diamuk karo Si Gajasena yo sewang-sewangan aku tekamu ning wana Tik Brasara manjing telenging bungkus aja kedisikan tekane Si Gajasena njaluk pangestu budal dina iki banyu ki ngendi lho ya ana dewa kok disemprot nganggo telale ha klebus kabeh iki lah gajah edan ora gajahne jenenge Gajasena ya gajah edan wah ana busana kadewatan iki klebus kaya ngene apa-apamu lho kok apa-apamu piye aku ngamuk mergo dewa ngapusi karo aku. Lho, ngapusi perkara sing endi? Nalika semono aku sowan ngersaning Hyang Wiguna Narada. Diparingi dawuh kon tunggo ning repat kepanasan bakal nampa kasuwargan ning nyatane.
Tanteni seprono sprene ora ana kabar saka para dewa. Mula ora aneh yen gempung rasaku tumeli aku ngamuk ana ing rebat kepanasan. Tak ora arik supaya dibuka kori selo matanggep. Ora bakal dibuka. Bukae jam 5. Jam 4 lagi ngamuk aja ora bakal dibuka. Aja sembrono aku nesu tenan. Iya, aku ngerti nek kita nesu tenan iki aku ngerti. Lah wong apa-apa tok dukiri, watu-watu tok dukiri. Kabeh tok rusak bubras langkrah kaya ngono. Sabar ya Gajah Sena, sabar. Sing jeneng wong gayuh kasuwargan mono ora tok penak kaya kita kuwi. Selagine titanyeng gumlar ning jagat, titanyeng urip ana ing jagat wae kepengin gayuh kasuwargan, tansah tumindak ingkang becik. Netepi marang kapercayane manembah marang panguwasaning Gusti, manut karo kapercayane dhewe-dhewe kuwi wae nek nganti kelepetan dedosan sithik kudu nyaur nalika arep gayuh kasuwargan. Lah kok kita sejering gajah kok penak banget njaluk swarga iki anggape swarga iki sing gawe mbahmu ngono ya. Ora ngawu gawar ngawur swarga kagungane sing gawe urip. Monggo swarga iki papaning para menungsa ingkang wis tramakake uripe, jumbuh karo apa kang dadi jejere. Yen pendhita-pendhita sing apik, yen ratu-ratu sing becik, yen patih-patih sing becik, kelakuane lan tindak tanduke nalika urip ning alam padang kuwi bakal gayuh kasuwargan. Lha ora gampang. Ora gampang apa dumeh kita kuwi turun ning Herawana iya. Apa dumeh kita kuwi turun ning Herawana gajah titianing Bathara Indra ora mesti. Ora mesti kita terus gampang entuk kasuwargan. Budaya aku entuk kasuwargan ya saka para dewa, ora ya saka para dewa. Yen ora menehi kasuwargan ya kula gading kose. Kose kanjur ngamuk kanjur apa pardi gading apa pardi gading. Sakepenake dhewe ya. Iki ana dawuh saka Sang Hyang Jagat Kirinata. Dawuhe piye? Ya kita kuwi sing apik lho, sing basa. Lah kita ki ming gajah ulun dewa kok ngoko. Ning ngarepe dewa kok ya gedangkrang kaya ngono. Lungguh ngisor trale diplungkerke, ora kok trale wis ra kanggo kok ngecenceng kaya ngono. Wis ora apik iki. Nek ra kanggo ki ditekuk. Ora rekoso le nggawa. Yen kita manut karo dewa mongko bakal tinarbuka dalan ing kasuwargan. Wis wis. Mekaten Bu Kulun. Lah iya. Ayo tengok ngisor. Lah ngono. Lah. Ditekuk tralene. Inggih. Ben aja ugat-uget tok lingguhi. Inggih. Ah senengane do ngumpani kok. Inggih Bu. Iya. Kados pundi dawuhipun ngene. Gajah Sena kita kuwi ora duwe wenang antuk kasuwargan padha karo titah Swantah ana bedane. Inggih. Mula apa kang dadi gayuhan kita bakal diudaneni dening Sang Hyang Jagat Kirinata waton. Kasuwargan kita dudu mapan ana ing Kayuwangan, nanging mapan ana ing angganing titah. Tegese kita kudu tumimbal lair meneh ana ing angganing titah. Waduh, menawi ngaten menika sanget panjangka kula. Kula mboten badhe purun lan kula mboten badhe narimaken malawi kula kedah tumimbal lair meneh angganipun wonten titah. Tetep kula badhe nyuwun kasuwargan jati. Walah wangkal. Ya wis kene wae saiki. Kita mudhuna ning jagat, dewa ora bakal dora kan jeneng kita. Kita mudhuna ing jagat penere ana ing wana Tik Brasara. Ing kono ana wujuding bungkus. Bungkus kuwi mau putraning Prabu Pandhu Dewayana kelawan Dewi Kunthi ingkang wujud bungkus 15 taun bungkus mau mapan ana ing wana Tik Brasara. Bayi ing mapan ing jroning bungkus kuwi mau durung tekaning mati ning isih urip. Janji kita iso mateni bayi ing mapan ing telenging bungkus mau lan iso bedah wujuding bungkus. Kita bakal antuk kasuwargan. Nyuwun pamit Bu Kulun. Blak-blak piye? Penyarian wonten dawuh.
Sesuk meneh iki tok bedake ya, aja tok padake. Aja tok padake Durna karo Bathara Narada itu tok padake. Inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pangapunten Bu Kulon. Ya, wis ora dadi ngopo. Apa-apa kon njar tok gawe blak trung det. Ah. Digateke ya penyarian. Inggih ngestaken dawuh. Menika dawuhipun Bathara Brama. Oh, ora ngawur penyarian. Aku rakon apa-apa kok. Panjenengan wau nyasmitani. Ora nyasmitani. Aku lagi golek rek. Wo. Ancen dewa-dewa iki ancen nenengake tenan. Ah, dewa iki nenengake. Saya nek wis akhir bulan ngene iki. Guyune dewa-dewa iki renyah-renyah kabeh. Ah, ora kencang warudaya kae. Ana sing direwangi ora bali ana ing kayangane. Trima ngenteni purnaning gati. Ah, ora apa-apa. Ora apa-apa nek jan Bathara Narada kudu tekor ngliwet sing rada akeh. Ning ora dadi ngapa ya. Nek ora ana kuwi dhuwit iki ora teka. Kaya tuyul nek bengi ngalor ngidul. Nanti Bathara Narada dilokke karo Bathara Pathuk. Kulon Bathara Narada ini tuyul jenggul matos kuwi. Wonten tiyang gundul ngalor ngidul. Ora ngrembug sing werna-werna butuhe tuyul ana ing aduh apa? Ungkos ana ing Brastara kudu bedah, Gajasena kudu tumimbal air meneh ana ing jagat. Sik diwaca sik terus alon-alon, ya engko ndak kliwatan. Selamat malam Pak Gunawan. Oh, iki Pak Gunawan iki admin, ya admin Wayang Climen. Saya mengirim bukti transfer sebesar 1,5 juta. Yang mengirim Agustina Rini atas nama alumni SPG Pangudi Luhur Kidul Loji Lintas Angkatan untuk nyawer Wayang Climen tanggal 26 September mau bengi. Saweran sudah masuk tanggal 26, nyaur hutang tapi lagu belum dikasih. Oh iya. Ngandel ora, Gong. Kapokmu kapan kowe? Kula tak matur wangsul gandeng Wayang Climen menawa namung kalih jam kula pun matur to. Sing ngurung apa? Iso ngaturake diwaturke selanjutnya. Oh ya ora apa-apa. Ha nek iki engko bengi ana sing nyuwun monggo ora iso ngaturake. Gek sesuk piye le ngaturke? Ah gandeng sesuk prai mang nyetel kaset teng omah mawon. Heeh. Duit kula balekke seprapat. Lho. Ayo kabeh kok ya. Lho. Ayo masuk anu rekening listrik. Masuk rekening listrik ora. Ya tak aturke. Heeh. Uga ana Amrih Basuki saking Tangerang nyuwun lagu Ireng Manis ngatur sedaya pandhemen Wayang Climen. Wilujeng wungon lan nuwun ing Gusti mugi wabah enggal sirna lan sedaya kados wingi uni. Oh iya. Ireng Manis. Heeh. Ireng Manis iki sing piye, Gong? Aku kok kowe Bagong sing apal. Aku kira pun ireng lecek ya. Apa? Tante ndasmu lho, we. Iki sing dijalukke ireng manis. Nek arep nek ireng lecek kowe akeh wae. Oh. Luwe lho. Ali pokoke yakin wis. Ha iya ora apa-apa. Ireng manis heeh. Karo iki, saking Setro Kebon Jeruk Jakarta dumateng iki mau bengi, heeh. Tembang kangen kula pun transfer sekedhik kagem nyengkuyung Wayang Climen. Oh iya. 300. Ah iya. Kari dhewe. Heeh. Ben ra apa-apa. Ya. Saiki sing mau bengi urung karo dienggo panglipur Bapak Bambang Hirnawa terus. Ya. Gubuk Asmara. Lah iki. Sing kepareng ngaturake, ayo anakku wedok Agnes Yanandasari Nuring Tias. Ya. Yo. Wah, Agnes iki suwe ra nyindan kalunge monel saiki. Ya ampun ngawur. Padahal ini melebihi.
Anu kalung kesehatan lho. Ah iya. Kredit ya wis ben. Ben to, Pak. Lah belum turun nih. Ah iya urung medhun e. Heeh, aku yo ngarep-arep iki. Ya, gubuk asmara. Benal padakan kaya cah tipis monel. Wah, nyatane ya putih ngono ora apa-apa diakoni sok nek iki nganti pandemi iki terus 2021 ki isih pandemi. Ah karemu sindan meng kalungan kae hasduk pramuka kae. Tulisi Pandu Penggalang. Heeh. Anggere muni Climen ngrejekani, ning anggere bubar Climen. Sing tetek ming para pengantuk. Ya wis ora apa-apa, sing penting ana kancane. Heeh. Matur sembah nuwun. Ya Gusti rawuh. Heeh. Berarti iki arep mbok arep tindak nendi terus mampir kok, Truk. Iya. Ora kok mligi kepengin rawuh mrene ora ming mampir. Ha iya. Ning saora-orane ya entuk sawab. Heeh. Apa sawab? Kanugrahan. Heeh. Iki ana sing nyuwun saka kebon jeruk mau. Kebon jeruk apa kebon apel? Kebon jeruk. Tak kuthuk lho Truk kowe iki. Kebon jeruk Jakarta. Ya, sing jane saweran mau bengi ning gandeng mau bengi wektune wis mepet panyulan lagu akeh banget. Wo. Oke tenan wayang Slimen ki entuk pira mau bengi swidak to. Wo. Mbok ora sok ngarang reng. Admine tratapan. Tak gawe bingung kok. Iya. Elok tenan. Oh iya. Diaturake tembang kangen ngaturke Mbak Elisa. Ya, iki matur nuwun mau tak dapuk. Waduh, saya udah ada job ya Pak, tapi nggak apa-apa tak batalke. Loh, jangan kamu anu aja ngejob aja kalau ada job. Nggak apa-apa Pak, tak batalke aja saya tak ikut Slimen. Iya. Berarti karepku ngene iki lho, Tru. Iya, wiyaga-wiyaga ya do ngene iki. Heeh. Iki sing entuk apresiasi wiyaga sing wingi sore arep menyang. Ya. Ana malah. Wis adus kramas, nata jarik, nata surjan bareng ndelok jadwal. Wah, prei to iki. Ah saking dene selar nyaur. Ha iya. Le utang rokok ning ngarepe wis kokean. Anggere ditagih ming jeng akhir bulan. Ya werna-werna lelakone kok. Ngene iki malah iso dienggo nganu lho, Truk, gayeng-gayengan lho. Ha iya. Mula pandemi ini ora usah dianggap dhewe iki tertekan oleh suasana, jangan. Malah justru adek iki dianggap kaya wong guyon wae. Ning nek kena Covid ya cilaka. Enda. Kowe iki piye? Aku sak kena bola-bali kok ora kena tak endani sit lho, ora kena ya ngono minggat. Santai wae. Karo nganggo masker, masker diwolak-walik ora. Masker ngene ra entuk, masker ngono ra entuk. Mula aku pesen karo pemerintah gawe ya citakan cor-coran cangkem. Dan ngono kudune ta. Kok lombok? Ah pedes kok. Kae lombok. Heeh. Wah nyenengke. Ora apa-apa. Sing penting jalan. Ha iya. Ora masalah. Aku mau nampa dilapori karo Gunawan. Waduh Pak, pengendang 3 mboten menyang sedaya. Pengendang apa? Pengendang Jaipong. Ora masalah. Wis ora usah dikabari meneh. Ha iya. Kok apa-apa kok njome ngarep darah tinggi kowe anggere kancane jale bebas. Kancane ora mangkat ora apa-apa. Ora apa-apa, ora masalah. Nek suatu saat kanca iki ora mangkat kabeh do kompak. Monggo kanca-kanca kuwi grup WA sing kowe ora ana. Nek nang kono terus do kangenan ora sampeyan ben barange di-skate. Oke, ora masalah. Aku tidak gentar. Ah iya. Aku mayang nggo cangkem tok tegel kok. Amalane cangkemku to. Ah iya, engko nek sing nanggap protes monggo ajeng dipotong pinten. Sing penting kula ampun nganti medun saking kalih dosa. Lho. Oh. Apa wong arepe menang terus? Apa ana sing wong kalahan? Tak takon ora ana wong arep wonge golek kemenangan. Ah iya. Ki ana sing nyuwun mau saka Pak Antoni sapa sa? Pak Antoni sapa? Kartono apa Antonius?
Oh, Artana. Artana apa Antonius? Ayo kowe iki dadi siji. Antonius Kartono. Oh, Pak Kartono. Yo, Nyidam Sari. Ya, nggo tambah-tambah. Ah iya. Terakhir ya. Ah iya. Ora apa-apa. Berarti esuk kumpul iki. Kumpul. Ah iya. Esuk dadi tonton. Hah? HP ku ngapa? Oh, ana. Tagihan. Aku nek mbukane apa tak anggap ra wedi apa? Wedi aku. Nek ana sing nyuwun lagu ra trima. Heeh. Wis transfer sak yuta terus engko WA aku ngunek-unekke. Lagu apa itu seperti itu? Sini balik karo tengah. Wah, malah. Tuno malah. Ya ora ono. Wong transfer kok dijaluk bali. Mas Gunung. Oh ya. Nyuwun tembang Setya Tugu. Oh ya. Setya Tugu po. Setya Tugu. Aku nek ora manut tulisan kok salah. Tulisane Setya Tugu. Oh. Aku Kang Setya Satugu. Wit biyen tekan saiki ora rubuh-rubuh. Setya Tuhu karepe Setya Tuhu tambah meneh Tru. Ah iya. Fotone ndi? Oh saking Pak Supriyanto. Ah fotone ndi iki? Oh iki apa ngisor iki apa? Oh lho. Wah kok foto kok lanang wedok iki foto apa iki? Ya. Edan ora. Setya Tuhu ya. Setya Tuhu engko diaturke Mbak Ayu Purwalestari Nyidam Sari sik apa Setya Tuhu sik? Sing alus sik. Ya. Setya Tugu. Setya Tuhu. Setya. Ya. Ayo Mbak Ayu. Ya. Mbak Ayu ki kudune sing alusan piyayane ya alusan. Heeh. Oh, piye? Ngadeke alun to? Heeh. Mergo nek cepet ngentut. Oh. Ora ya. Apa ya? Nek cepet, nek ora ngentut gejlungok. Miat langaning kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang suram sorotetan padang kasor lan pajaring purname gekono dasari mangsa katiga iladal bebasan kaya wis tepung gelang kekalangan nggonku ngupaya wujuding bungkus iladal dewa paring pepadang umrusak wit-witan padha rubuh watu-watu padha kontal kaprapal jebul saka dayaning bungkus ingkang gumlundung mawa Prabawa lesus prakempawa cetha lamun iki dadi jalaran kasuwarganing Gajasena bungkus aja sambat kaniaya tak tamani gadheku tak bedah wujuding bungkus dadi dalan nggonku antuk kasuwargan. Gunjang kanjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung waladal. Wah, pancen kepara nyata dawuhing dewa. Ora gampang nggonku nggayuh kasuwargan nyatane bungkus.
pendak-pendak tak uncalake nganggo traliku. Kebentus watu ketatap wit gedhe, tak kira remuk. Lah kok jebul isih gumlundung, kaya masak jake wani karo Gajah Sena ya. Aja sambat kaniaya. Tak gunake landheping gadingku, tak tujah wujuding gadingku teka mati dening aku kowe bungkus. Tinancep nang gading parandene sak mangke Jejaka ingkang manjing telenging bungkus atmajaning Prabu Pandhu Dewayana ingkang wis dungkap dewasa saya suwe saya krasa lara ponang gading kekalih ingkang temancep telenging bungkus cinandak wani mawi asta tengen lan asta kiwa den sempal ponang gading kalaning jagat gaweaning para dewa dadi jalaran pati ning Gajah Sena parandene gading manjing telenging kuku Jejaka mapan telenging bungkus. Yata laruta saking kutha sang Kurakula yen amutusa sang Sri talawar kenceng warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe ala lho wis kelakon panjangkaning para dewa Gajah Sena manjing tumimbal lair ana ing angganing Jejaka ingkang mapan telenging bungkus mongko wis 15 taun suwene ora taya bareng metu lah kok blengah-blengah kaya ngono. Wah. Wah. Wedan. Ngebas suarane ngebas. Gedene ora jamak. Aku sapa? Ah, kita pancen durung duwe jeneng. Mergo kita lagi wae metu saka jroning bungkus. Ning ulun ingkang bakal paring teteng kelawan jeneng kita seksen ana jagat saisine. Gandeng kita iki dumadi saka laku, saka tapa, brata. Suwene 15 taun mongko ingkang bisa mecah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Seksen ana jagat saisine kita bakal paringi tetenger Raden Bratasena. Kulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana ingkang sekawit kula nyumurupi bungkus dipun pulasara dening wujuding gajah teka sak mangke ical wujuding bungkus menika wonten Jejaka ingkang gungaluhur permadi kita wonten jarwani ingkang pulasara bungkus mau jenenge Gajah Sena. Apa ta wigatine dene dewa dawuh lan Gajah Sena supaya mulasara kelawan si bungkus merga ora ana ingkang bisa mecah bungkus kejaba amung Gajah Sena tumuli bungkus disuduk nganggo gadinge Gajah Sena. Nanging sajake Jejaka ya kadang mutu ing mapan telenging bungkus kuwi krasa lara gading dicandak dipotel karo Jejaka kuwi mau. Iki kakangmu Permati, kakangmu ingkang mapan ing telenging bungkus. Iki wis ulun paringi tetenger Raden Bratasena. Kakang Mas sembanku, Kakang Mas. Wah. Iki
sapa? Iki adimu. Adi kuwi apa? Adi niku telo. Dikeki gula Jawa terus dibuntel dong gedang. Ae lemet. Njaluk. Wong ngomong ki kok njaluk ora. Ngeli to. Neng alas suwe banget ra mangan apa-apa. Iki adiku. Iya. Jenenge sapa? Permadi. Permadi. Iya. Wah, lha kuwi wong apa setan? Jalarati lho, Petro, Jalarati. Iki bendaramu. Lagi tepung pisanane ngunekke setan. Belum gaji. Durung menehi gaji kok sing ngunekke setan ya, Gong. Heeh. Oh, keparat iki. Hei. Ora sembrana iki. Iki juragan kita kok dunekke keparat. Sopo kowe? Kula abdi panjenengan. Abdi kuwi apa? Abdi kuwi sak dhuwuring ratu. Wes. Dengkul kita ya ora. Omong ngono kok tak genahke dhewe. Wong Petro ki senengane nggon guyon kok nek karo Bendara ki nek ora dijak guyon kereng banget iki. Nek ora kulino jak guyon wah, tangan besi iki ya, Kang. Heeh. Rupane ora kedap ngono. Abdi niku batur. Batur ya. Batur niku tukang ngladeni, pamane. Sampeyan niku wonten daya. Terus kula sing ngeteri wedang. Wah, ngono. Nggih. Nek dayoe ora ngelak, dombe dhewe. Angel iki terus nek jelaske suwe iki. Iso tekan jam 12 iki nek jelaske. Heeh. Mengke anu wonten pelajaran tentang abdi. Abdi nu pengrawite Pak Anom. Niku abdi. Nek pengrawite dhewe jenenge batur. Batur. Berbahagia. Asosiasi keterampilan menabuh. Aku anu karang apa kepanjangan kok digolek-golekke. Ah kepanjangane ora digolek ora panjang-panjang. Ha iya. Wis saiki ngene. Petro karo Bagong aja domong ya mau wis dine omong akeh ning gara-gara. Iki disithik-sithik kele omong. Nggih. Mengko wong atua kita bakal tekan kene, Bratasena. Sapa wong tuaku? Ah, mengko kita bakal ngerti dhewe. Wah, iya. Iki apa wong tuaku? Iki ya ngapa to, Mir? Iki sing diarepke Bratara iki Sinuwun Prabu Pandhu karo Dewi Kunthi. Ah kok kowe teko iki ngapa? Wah, aku termasuk tuwa. Neng kowe dudu bapakne kae. Aku bapakmu. Wong murah. Oh, ngerti nek kowe iki bapakku. Minggat to kono. Iki arep rembug wigati ndak ra bubar-bubar. Wah. Iki sapa iki? Iki sapa? Ndara sinten wau? Bratasena. Wah. Iki sing nang jero bungkus. Heeh. Lah sambele? Wow. Bungkus wah. Ora bungkus pecel. Nih, kene tak maskeri cangkemmu ngene, Mir. Men ra omong. Wong kok arep kok kencengen. Kok ben ra iso ambekan. Iki masker apa kok ambune prengus? Tone ya apa? Cawet kowe. Bagong ki aleman wong lanang kok nganggo streamin barang. Men seksi. Wah, padha kawan ki ra. Petro ki saya medun apa ya? Nggih, natepane ora nganu aja. Bratasena kowe alian kene. Yo. Permadi wis nangis ki wis ngakangane wis slamet kok dadak senggrak-senggruk. Kula menika trenyuh. Krana Kang Mas kula sampun wilujeng pukulun. Nah iya wis ora perlu ditangisi wong jeneng seneng kok ditangisi. Minggir iki sih udah ngerti tata krama nek kedengkul sirahmu malah. Inggih. Wis kana tengok mburi kana. Inggih. Bratasena pindah kene.
Lah kowe pindah ngendi? Aku nek sing entuk kontrakan aku pindah. Oh, iki tak buang lho. Aja. Dewa kok dibuang ora. Aku dewa kok senengane ngelucu ora. Tak maskeri po. Wes ora. Ulun kene. Ah, wis. Iki abdi-abdi iki dilingguhi ndase wae ora apa-apa. Ini ora lunga. Nah, kuwi pernah. Wah, ayo gagasan yo, Pak. Lah wong kuning ora tau kena sinar matahari. Neng jero bungkus awake kuning. Wulune kok dadi wis dawa-dawa ya wis. Ayo ketutupan bungkus kok. Iki aku entuk pentas ora iki. Ha ngopo? Aku ditutupi. Ambo ya golek engkon sing jembar. Wis ora eksis nek carane ngene. Ora tengok kono, kuwi engko ana sing nglingguhi. Sinten? Lho. Punta Dewa kon lungguh ngendi? Oh, nggih. Ya nek melu nek ora. Nek Punta Dewa ndek acara ora iso mangkat Slimen, ayo. Wis kowe ngandani ngayal ora. Punta Dewa saiki iso ngendang jaipong ya ra iso. Pukulun semban kula. Nalika semanten wonten atur saking Yai Ama Widura bilih anak kula bungkus. Sampun luar saking panandang. Pukulun kadang kula kados pundi? Ya, ngorokake wis padakno. Jejaka ingkang ngadeka ning ngarepan ulun, ingkang gagah pideksa iki ya Atmaja kita ingkang tapa brata telenging bungkus 15 taun saiki wis luar saka panandang Pandhu anakku nggih. Anakku nggih. Anakku cah bagus. Anakku bocah jentara. 15 taun nggone sira nglakoni tapa ning telenging bungkus. Dina samangka wis ruwat panandangmu. Ha iya, iki tumuli ulun paringi tetenger Raden Bratasena. Menapa kula badhe kepareng-paring tetenger Pukulun? Ha monggo. Jer kuwi anakmu lanang kula aturi nyekseni. Bilih sak mangke anak kula badhe kula paringi pusaka asma Raden Gandawastratmaja. Gandawastratmaja prayoga Padhe. Gandawastratmaja kita kuwi jejuluke Prabu Gandawastra. Gandawastratmaja dadi putraning Prabu Gandawastra. Inggih kasinggihan mekaten. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Ya, iki sapa? Iki wong tuamu Sudarma kita, Prabu Pandhu Dewayana Nalindra Ngastina. Wah. Pandhu bapakku aku ngaturke bekti. Iya tak tampa cah bagus. Lah kae jeneng mburi ae sapa? Iki kadang kita. Kadangmu tuwa. Kakang kita ya kuwi si Puntadewa utawa si Pambayun. Wah, Puntadewa kakangku aku ngaturke bekti. Iya Yayi. Bratasena Gandawastratmaja pun kakang tampa. Aku mbiyen ora tok jenenge Ismayatmaja. Diapure kaya dingklik ngene kok. Ismayatmaja. Ayo saura-urane iki ora apa tok jenenge Nayantaka Putra. Aku kok ora tok jenenge Bogasari, Pak. Bogasari. Wis ora nyambung kowe kok. Bogasari. Bapak jenenge Bogasampir to? Heeh. Anggepe kowe minuman apa piye? Iki ditekdan ae ora jenenge kok Bogasari ya ora pas ya. Wis kantinan marang Kraton Negara Ngastina. Waduh, rampung kok. Heeh. Tapi ya digawe kisruh supaya rampung-rampung ya. Ak dhewe wira-wiri wira. Mah. Kesel itu.
Wis kliwat 5 Oh, ha iki nek apa mau diitung rupiahan ki wis Pak sapa ki? Pak Bambang Irnawa ki tombok diwone ngatos suarane. Aku kula niku lucu ora tega guyu ora apa-apa. Aku dadak mbantu guyu niku ning ati lara lho sebagai seniman humoris. Niku nek sampean ngendika kaya ngono padha karo nyepelekke kula. Ora dewa ajiar neng. Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Ah coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Apa betah sing delok? Oh. Nengane. Pak, Rene. Lah ngopo? Asa aku sengaja kene gabung kene. Oh iya. Wis nang kene jagongan wong papat wae. Semar, Garang, Petro, Bagong. Wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Menurut kowe piye karo kahanane Covid kaya ngene? Lah aku ya. Aku rada ngono. Iki ade ra iso pentas blas iki panggung-panggung do dilarang iki. Jebur sing dilarang iki ora mung merokok ya, Tru. Heeh. Pentas barang ya dilarang, ya wis ora apa-apa, pokoke nampa apa anane. Ah iki ngene, aku ngono. Wah. Ah iki ade ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakan edan kae. Pokoke nek kono omong dimentahke ya, Tru. Ya. Kulun bombong raos sing manah kula. Dene sak mangke anak kula sampun luar saking bungkus. Kowe mangkok apa bungkus? Ah manut. Aku dimangkok wae, aku dibungkus. Ya kaya ngopo senenge wong tuwa ing atase dikira bocah mau ora iso ndrebolo ning jerone bungkus bareng 15 tahun kok isih urip mongko bareng luar saka bungkus lah kok semono gedene. Tak obati wae, Mar. Ha iya. Kok iso semono gedene iki tak ana obat mesti ta, Man? Mula dhewe wajib ngaturake syukur marang pawasaning Dat Kamurweng Dat. Muji syukur paring boga lan sandang kamurakapi. Kapok. Duwe tata krama ora? Kae sing ngendika wong tuaku, sing ngendika dewa kok ming dimentahke ro suasu. Ae bapake kok ndhisik lu adoh banget ae lho. Semar ae wedi ae. Wis dhisik bablas adoh banget. Ndak melu disengeni. Mar, mau sik ngakon kowe to, dasmu.